panjenenganipun. Kumolong dampyak ku meregut lampahe binarung krapyak watang adik ku malarang bagi sorae kumuro sorae rame gumuruh binarung tambur nyang beri suling slompret sesawuran minangka cucu ing baris budale prawadya bala gumragus nyenyor umare oh ya Ice!
Awas. Maju, yo. Kang bala tumingal perang campo samya metali ler tatet wileteng kata dan mangkong manguncang di bencang sang aji mijil Latinya ngedali wuwus Tresna Surawilaga kaya buta singa wregil menawi mboten sisip ing pamawas punika kula waspadakaken anak Angger Gatotkaca ingkang sampun mandhap saking setinggil negari Widarba Ruci. Kados pundi anak Angger? Kados pundi kabar kawusananipun?
Sak sampunipun paduka anak Angger Raden Haryo Gatotkaca madhep wonten ngarsanipun Nalendra ing Widarba Ruci nuwun inggih Prabu Darmana Dewa anggenipun badhe ngebun-ngebun esuk ngudan-udan sore nglamar putri sakloron nuwun inggih Kusumaning Ayu Dewi Purbawati dalasan Dewi Probosari kagem anak Angger Wisanggeni dalasan Praba Kusuma ing sedya supados negara Ngamarta Enggala Waluya Jati Jati Temah Nirmala. Ya Gatotkaca kaya piye kabare Yayi? Kira-kira panglamare Yayi Gatotkaca kanggo si Wisanggeni kelawan si Praba Kusuma ditampa apa ditampik? Selak mesakake kang dadi panandhange para warga gung ingkang mapan ana negara Ngamarta. Ibarat rina wengi isine mung keserakat sing dadi uripe, kecing karangan kang dadi panandhange. Manut dawuh sinuwuning Dwarawati Prabu Sri Bathara Kresna ya mung dedhaupane anake Paman Janaka kang patutan kelawan midodari. Ya kuwi si Wisanggeni kelawan si Praba Kusuma kudu didhawuhake kelawan Nini Purbawati dalasan Probosari kang minangka dadi wanita prasimbol wahyuning kamulyan lan katentreman. Ya, piye Kakang? Kakang Gatotkaca kira-kira wis entuk gawe apa durung? Anggone nglamar ana ing negara Widarba Ruci kira-kira iki engko adhiku Wisanggeni, adhiku Praba Kusuma sida Arabi apa ora Kakang? Kakang Gatotkaca. Waduh. Waleh-waleh menapa Kanjeng Wasenggana sak sampunipun kula madhep wonten ngarsanipun Prabu Darmana Dewa mapan wonten ing Sutinggil Negari Widarba Ruci tinemunipun jebul praptanipun Gatotkaca kedhisikan kalian warangka ing negari Ngastina nuwun inggih reki ana Patih Harya Sangguni. Patih Sangguni mriku nuwun inggih Kanjeng Wa malah ing dinten sak mangke reki ana Patih Harya Sangguni Kanjeng Hyang Patih Sangguni ugi badhe nglamar Kusumaning Ayu Dewi Purbawati dalasan Probosari lan sak lintunipun kula kalian Patih Sangguni tinempun kathah para raja Nalendra Narpati miyang bupati ingkang kepingin hangayunaken kembang Widarba Ruci nuwun inggih Purbawati Probosari. Lah lajeng kados pundi nggih? Satemah aratu ing negari Widarba Ruci ngedalaken wujudipun Giri Swayembara. Boten nyawang endhek during derajat kang sarta pangkat. Lamun saged mujuti kalih perkawis setunggal nuwun inggih punika wujudipun kembang Purbaningrat ingkang angka kalih wujudipun cupu manik mustikaning bumi Esuka Surya saged amboyong Kusumaning Ayu Purbawati Probosari Kanjeng Wa. Anoman malumpat sampun parapting witing Nagasari mulat mangandhap katingal wanutya yukura ageng kuwi lah dalah ya jagat Dewa Bathara Wasisan ing Bathara jagat kadidene winalik ingkang dados raos kula anak Angger Gatotkaca nanging Kang Wasenggana menika namung ngagem ngilmu titen kados pundi Kanjeng Wa dados niki mengke paduka anak Angger Gatotkaca badhe kundur wonten ing negari Ngamarta lakar kaluhuran kados mekaten Wasenggana kula badhe wangsul wonten ing negari Ngamarta matur dhateng para pepundhen Pandhawa babakan syarat sarana utawi bebananipun kalih perkawis nu nggih kembang Purbaningrat dalasan cupu manik mustikaning bumi nggih nanging
kula wanti-wanti Anoman ngagem ngilmu titen cok kala kadang kala menawi dateng pundi papan dateng pundi panggenan menapa kemawon ingkang dadi perkawisipun kok wonten Kurawa sapa wae kok madha karep karo kekarepane Kurawa mesti Kurawa menika kagungan niat ingkang boten prayogi cilike ngloropke gedene ngalap patine pramila lampah jengandika tumuju kondur wonten ing negari Ngamarta badhe kula amping-ampingi sarimbit kalian Kadang Paduka Antarja kalian Antasena menawi wonten Kurawa ingkang badhe nggara godha kang sarta ngrabasing dhateng Raden Harya Garukaca ingkang wasenggara ingkang badhe jumangkah kang sarta mrembyak adho ngaturaken panuwun dawa wasenggana Anoman malumpat sampun prapteng witing Nagasari mulat menyang tinggal manut jayu kurwa laking lengrusak korlan desno kayuh kekono risang ora mandaya patyana yaksa gung cangkrama namane wil katak sini jejagi jroning mareh Mbadha kolam tanpa tuwuk mina-mina Jrojatri mila gugu saben ari wut latalah ora bangling
Ora pangling iki ana wanara kusika sita, tegese ana kethek wulese putih. Ora pangling Anoman ya senggana pendhita sekendali sada. Pancen bener. Kang mandhegane prajurit iki Bambang Aswatama. Ya. Sumedya laku marang menyang endi? Nderekke anak angger Raden Harya Gatotkaca anggone bali tumuju ana ing negara Ngamarta. Ngemban dawuh saka Nalindra ing negara Widarbaruci Prabu Darmanadewa anggone ngetokake wujuding giri swayembara. Esuka Surya bakal bisa mboyong kusumane ngayu. Purbawati Prabasari lamun ta bisa mujudake ya kuwi kembang purbane ngrat kang sarta cupu manik mustikaning bumi. Mula aku mau ngamping-ngamping anak angger Gatotkaca anggone bakale matur marang para pepunden Pandhawa kang mapan ana ing negara Ngamarta. Walah dialah. Dalan rupak lumuh kedisikan. Senggana Swatama nawaran. Yen pancen kena tak pringgake kanthi becik, wurungna anggone bakal nglamar kusumaning ayu Purbawati kang sarta Prabasari awit ing ripalungguhan iki Atmajendra Ngastina Silesmana Mandra Kumara uga bakal mupu putri kekarone. Anak angger Lesmana Mandra Kumara bakal waluya jati-jati temah nirmala kalamunta bisa dhaup kelawan kembang Widarbaruci Purbawati dalasan Prabasari. Padha-padha duweni niat kang padha, aja padha ngguru-godho ayuh, padha mbudidaya bebarengan. Sapa kang bakal sembada ngentukake wujude kembang purbane ngrat kang sarta cupu manik mustikaning bumi. Wah. Ora urusan Anoman. Ora gelem murungke setyane, tegese Gatotkaca mungsuh Swatama. Rasah golek sing ora ana Anoman kang bakal mbabati barisan Kurawane karo aku. Entek wedine karo wanene. Bagus. Wedhemu cilik tur mundhek kupat kapita buntute ula tapangin kejero manuk branjangan. Jengkang kanteling kulit wuju mengkling sudanmu yen pancen kowe pendhita sekti tanpa aji teguh tanpa megara ateken aji copa mantramu. Bumpangsa tebiah datamel sati kamu kelakon rondo bojomu Anoman. Wes, oi. Hei. Wah. Hei. Hai. Hei. Awas.
Lo. Ah. Hei. Oh. Was. Hei. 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 Aduh. Banyak. Oh. Oh. Hes. Mati. Hei. Banyak. Oh. Hei. Lo. Hei. Ah. Hei. Hebat. Het. Ah. Oh. Yo. Yo. Ah. Anda. Hei. Lo. Hei. Hei. Ah. Mati aku. Hei. Ah. Hei. Aduh. Hes. Ah. Lo. Burung kalah. Hei. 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 Was. Awas. Ben. Awas. Hi. Oh. Hey. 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 Wes. Pekuk modar cobanen. Wah. Hot. Wet. Ambruk. Bentuske. Ah. Hei. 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 Sapa iki? Antasena. Aduh. Wet ah. Ah. Hei. Ho ah. Kot. Hei. Ah. Hei. Lo meluntir. Hos. Hot. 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 Weh. Hei. Hei. Ayo. Lo. Hei. Mas. Pupuh bindi. Bet oh. Hai oh. Hai oh bet.
Hut, het, wes, wet, wo. Worok pedang. Bos, lo, et, bat, wo. Hut, het, wes, gue. Trolong tumbak, wet, wes. Ayo diliane. Mas. Jaya Jatra iya. Wah. Ayo. Urungno angkono bakal nglamar Purpawati Praposari. Ora bakal tak urungake lamun durung kasempatan kang dadi sedyaku etan-etanan gembelo dasmu. Wah. Wah. Hai. Wah. Bus. Hai. Bus.
Mudun lo munggah. Weh. What? Weh. Wes. Weh. Hite. Ice. No. Mawut kang katrajang ing dahana wadya sangkap keprabon perang kang obro markata wah adalah Kartomarma piye mo kowe yo melu dleweran sing dadi getihmu beset kabeh. Beset kulitmu dleweran getihmu. Piye? Berhasil mateni Gatotkaca ora? Gagar wigar mbabar wirang paman. Gagal piye? Sekawit kula kalian kadang para sata Kurawa badhe mejahi satriya Pringgondani Gatotkaca nggih. Nanging tinemunipun si Gatotkaca didombani kalian Pendhita Kendali Sada pun Anoman. Mboten namung Anoman nanging ugi wonten Antarja dalah Antasena. Lah peranan Pandhawa komplit paman. Kurawa sami mimpang mandelong barisanipun boten wonten ingkang mangga puliya mungsuh kalian pranaan para Pandhawa. Piye Dur wek ndak karep maju? Mboten. Kok mboten kowe iki mbok ya usaha bantu karo kadang-kadangmu. Usaha pripun lho, Man? Wong musuhe wae ra imbang lho. Kurawa kon musuh pranaan Pandhawa jal. Dalange sapa, lakone apa, tanggapane ning ndi, bayarane pira? Kurawa menang musuh pranaan Pandhawa dadang. Kula pengen delok. Renek critane. Ndak enek, Man. Wit riyen Kurawa pun takdirne kalah. Lha kula kon maju. Ngentek-ngentekke tenaga. Lung do mundur. Wis goro-goro ngono. Gek nembang. Kowe iki kaya dulur-dulurmu Kurawa e padha godres getih, padha beset sing dadi kulite kowe kok ora duweni rasa rumangsa handarbeni. Rumangsa handarbeni ora duwe nyawang-nyawang to, Man. Nek musuhe penak, musuhe ora babak, musuhe ora bobot, musuhe ora
imbang. Kurawa akeh cacahe akeh Kurawa ning musuh. Lho nika Gatotkaca lagi cilik wis dadi jagone dewa lho. Dereng mulai Anoman tambah mun tuwek. Niku mateni Ratu Sekti dhewe sak jagat wayangan dosa mengko bruki gunung. Dan mau Kurawa nggo gatheng ndase timbang perintah Kurawa mbok jenengan maju piyambak. Aja perintah wae. Maju dhewe, kok menang musuh Pradan Pandhawa Sengkuni tak rabekne meneh. Raimu. Wis tuwek mbok rabekne meneh. Lajeng kersanipun Kanjeng Paman Sengkuni kadosa pundi wis ya. Balik ning negara Ngastina. Nglapor karo anak Angger Duryudana babagan syarat sarana utawa bebana sing disesuwun karo temanten putri. Bebananipun nyuwun menapa duh Paman Harya? Siji, manten putri si Purbawati dalah Prabasari njaluk wujude kembang kang den wastani dening kembang Purbaningrat. Ewadene syarat kang angka 2. Manten putri njaluk syarat ya kuwi cupu manik mustikaning bumi mekaten. Kamangka wiwit jabang nganti cerapang kuncung nganti gelung, wiwit indil-indil nganti ondol-ondol, wiwit muda nganti tuwa Sengkuni ndak tau ruh kembang kok jenenge Purbaningrat. Apa meneh cupu napa, Wan? Cupu manik mustikaning bumi. Ning mbok menawa iki mengko sakwise awake dhewe bali Ngastina dienengake sarasian mbok menawa para pinisepuh ngerti papan panggonane. Syarat loro kuwi mau, monggo papan. Uyung-uyung nyengkuyung bali mawon teng negari Ngastina tiwas musuh Pranan Pandhawa babar wirang ayele Dursasana Karta marmo ngerek gendera Bali ning negara Ngastina. Janjialah. Mongko kantining tumuwuh salame mong awas eling lukitaning alam kadiwedyaning dumadi sak rampunge dumadi wujuding panca bakah ing antaraning Raden Harya Gatotkaca kelawan Sata Kurawa. Lah kok dados iki nitik saka busanane ana wujuding Nalendra utawa ratu. Sinten jejuluk Paduka Sang Prabu? Lho nggih, nderek tepang Angladiwanuh. Kula Nalendra saking negari Trajutrisna Sudyamastani nami kula pun Prabu Bima Narakasura. Prabu Bima Narakasura. Negarane Trajutrisna. Lah banjur duwe karka ngendi duwe sedya apa dene petrek-petrek munggah ana ing Stinggil negara Widarbha Ruci madhep ana ngarsaning Prabu Darmanadewa. Waduh, waleh-waleh menapa nyuwun sewu lepat Agung Pangaksami. Sedyaning kayun kula menika Ratu Trajutrisna Prabu Bima nampi wangsiting Jawata lumantar pangimpen utawi pasupenan. Awit ing dinten kalenggahan sakmangke negari kula Trajutrisna nedheng katrajang wujudipun pagebluk mayangkara larang sandang larang pangan. Wangsiting Jawata ingkang kula tampi wonten saklebeting pangimpen ngandharaken negari kula Trajutrisna badhe waluya jati temah nirmala kahananipun badhe pulih kadidene winguni kang sarta Prabu Bima Narakasura badhe awet
ingkang dados kawibawan kang sarta kesugihanipun waton saged ndhaup wanita ingkang dados lambanging wahyu kamulyan wahyuning katentreman nggih putra putri Paduka Purbawati kalian Prabasari pramila saking mriku Sinuhun Prabu Darmanadewa menawi wonten mulunging penggalih mugi dikeparengaken kula gegandengan asmara kula dhaup putra putri Paduka kalih putra putri Paduka kalih badhe kula sinengkaaken dados garwa Parameswari ora-orane bakal tumiba ana parang curi nanging bakal tiba oleh kasur babut. Kados pundi? Lamaran kula dipun tampa napa dipun tampik? Dipun tampa napa dipun tulak? Waleh-waleh menapa Sang Prabu? Ora kok ateges aku nampik utawa nolak sing dadi panglamare Sang Prabu. Bu sapa? Boma. Nggih. Ratu saka negara Traju Trisna. Ning dadekno sumurutmu Sang Prabu sing nglamar anakku wedok ora ngemongake panjenengan Sang Prabu Boma. Lho, sinten malih? Satriya Pringgondani Raden Harya Gatotkaca nglamaraken putra-putri kula kekalih kagem kang rayinipun nuningke Bambang Wisanggeni kalian Bambang Prabakusuma mboten ngemongaken menika warangka pepatih ing Ngastina Patih Harya Sengkuni ugi anglamar putra-putri kula kekalih kagem jatuh kramanipun Atmajendra Ngastina si Lesmana Mandra Kumara kang sarta kathah para raja Narpati miyang bupati ingkang sami kirim layang kirim nawala utawi kintaka panglamar dumateng kula kathah ingkang sami ngayunaken putra-putri kula kalih. Lah lajeng kersa Paduka Sinuhun Prabu Darmanadewa kula ngedalaken wujudipun Giri Swayembara esuka surya ora nyawang endhek during derajat pangkat. Mbuh kuwi ratu, mbuh kuwi satriya, mbuh kuwi pendhita, mbuh kuwi wong pidak pedaraan. Sapa wae bakal bisa dedaupan kalian putra-putri kula kekalih lamun saged mujuti wujudipun kembang purbaningrat dalasan cupu manik gambar bumi. Kembang purbaningrat kalian cupu manik gambar bumi utawi cupu manik mustikaning bumi. Nggih. Trawaca dawuh pangandika Paduka Sang Prabu Darmanadewa kalilan kula nyuwun pamit badhe pados sarana utawi bebana serah-serahan kagem kula Prabu Boma anggenipun gadah gegayuhan kepengin apalakrama kalian putra-putri Paduka kekalih. Inggih ingkang ngatos-atos nggih, Ngger. Aman. Kados pundi, Ngger? Dipun tampa napa dipun tampik panglamar Paduka wonten syarat-syaratanipun. Syaratipun menapa, bebananipun punapa, Ngger? Boma kudu bisa mujuti kembang purbaningrat kang sarta cupu manik mustikaning bumi Paman Pancayana. Waduh.
Lalajeng mapan wonten pundi? Mapan wonten pundi syarat kalih kala wujudipun kembang purbaning radalasan cupu manik mustikaning bumi kula badhe tanglet Kanjeng Ibu kula. Kanjeng Ibu kula nuwun inggih Kanjeng Ibu Bathari Pertiwi badhe kula prepeki badhe kula suwuni pirsa babagan menika Kanjeng Paman. Sumangga kula dherekaken nggih. Kala putrane ingsun sira iku wis wanci pisah lan jenenging wang iwa gulining arti yen ora sisip kang dadi pandulu kuwi iki anak anongan nindhi ta Bamanara Kasura kang mrepeki unggane kang Ibu pun Pertiwi. Nggih Kanjeng Ibu kula nderek matur apa Bomo? Kula kepingin dedaupan kalian satunggiling wanita ingkang dados gegantilaning manah kula. Awit ingkang putra nampi wangsit saking Purajawata lumantar pangimpen. Ingkang putra saged Anyakrawati ambau dendha awit anggenipun ngenyam kawibawan mapan wonten ing negari Trajutrisna kalamunta saged dedaupan kalian putri ingkang dados simbol wahyuning kamulyan, wahyuning katentreman. Putri kala wau mijil saking negari Widarba Ruci awewangi Purbawati kalian Prabasari. Nanging sudarmanipun nggih Prabu Darmanadewa ngedalaken wujudipun Giri Swayembara. Sok sapa bisa mujuti siji kembang purbaning rat angka loro wujude cupu manik mustikaning bumi niku ingkang saged mupu wujudipun Giri Swayembara. Kanjeng Ibu Bathari Pertiwi napa sampun tanggap napa sampun pirsa wujuding syarat kalih kala wau. Mara coba gandeng gedhe katresnanipun Ibu kelawan jeneng sira kula Bamanara Kasura pun Ibu kang bakal mbudidayake kados pundi margi ingkang kedah paduka tempuh. Aku bakal munggah ana Kahyangan Suralaya mratitisake kelawan para Jawata. Apa kembang purbaning rat kang sarta cupu manik mustikaning bumi kuwi apa pancen dewa sing ngregem. Dados Kanjeng Ibu Bathari Pertiwi badhe minggah wonten Kahyangan Suralaya ngiri kalenggan sakmangke pancen bener Bomo. Nyebar gedhongkara sabar sawetara ya kula. Nggih, kula tenggo kabar kawusananipun. Milangkori
Alhamdulillah wa syukurillah. Wala haula wala quwata illa billah. Selamat pagi Mas Gareng. Selamat pagi Dek Petruk. Selamat pagi Gong. Pagi Mas Petruk nyampe celuk-celuk. Ayo. Alhamdulillah wa syukurillah, sujud syukur ngarsaning Gusti Allah. Ayo Le. Heeh. Isih ketemu ning season goro-goro patet songo. Goro-goro saka tembung rogoh-rogoh rasa, rasane diselehke, pikirane disemelehake. Ngono ya Dek Petruk. Heeh. Masih dalam rangkaian niki menika ngemban dawuh. Ngemban dawuh. Heeh. Bombong kaweran bungah nampi kapercayanipun keluarga besar niki menika Ibu Endang Sugiyarti. Sok Ibu ngajat anggenipun kagungan kersa niki menika ngunduh mantu. Ngunduh mantu Dek Petruk. Nggih Mas Gareng. Sing diunduh Nah, temanten kakung niki menika Mas Endika Nurwibisana Kang sarta Mbak Yu kula Mbak Yu Siti Latifah. didongake muga-muga dadi temanten sing sakinah mawaddah warahmah, tansah pinayungan ing karaharjan, katentreman kang sarta kebagas warasan ya Dek Petruk. Amin ya rabbal alamin. Pancen sing disesuwun nggih kados mekaten. Pramila kula Mas Gareng, Dik Bagong, mboten saged matur menapa-napa namung saged ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami. Awit kula Mas Gareng Dik Bagong sak rombongan sampun nampi kapitayan ingkang ageng, kapitayan ingkang gedhe niki menghibur ketiban sampur kinan paring lelipur paring hiburan kanggo para warga masyarakat. Nggih niki ora namung kanggo tamu undangan ning seluruh warga masyarakat Dusun Caruk Kulon Desa Njabon Kadipaten Jombang, khususipun para sutresna seni lan budaya pecinta wayang kulit. Ngono ya Dik Petruk. Nggih. Nah. Pramila kok wong menika dadi manten kok nganakake wayangan. Acara pernikahan kok nggelar adicara wayangan iki jane mung kepingin jupuk hikmah falsafah saka dunia pewayangan Mas Gareng. Ngono. Heeh. Upamane piye? Upamane ngene ya Mas Gareng Dik Bagong. Upamane wong mantu ngadani wayangan kuwi mergo duweni kekudangan, duweni pangarep-arep mantene kon tiru bojone Raden Janaka. Bojone Raden Janaka. Kamangka garwane Raden Janaka sing kaprah menika wonten 3. Niki menika Dewi Wara Sembadra, Gusti Ayu Wara Sri Kandi lan Dewi Larasati. Ketoke niku namung jeneng ning sejatine duweni teges kang becik. Upamane Dik Petruk Sembadra. Sembadra niku saka tembung sengsem bebodro, tegese seneng bangun, seneng gawean. Saka sing durung ana dadi ana. Manten anyar ya kudu ngono, maune durung duwe omah ya kudu sengsem bodro omah. Ngono ya? Heeh. Wong kuwi perwira nek iso mentas dhewe. Arep po omahe nggur sak omah keong paribasane. Ning yen saka hasil keringete dhewe perwira ya Dik Petruk. Nggih, pancen bener Mas Gareng. Niku falsafahe Sembadra. Sembadra uga duwe nama lain ya kuwi Dewi Bratajaya. Brata tegese laku, Jaya tegese unggul. Temanten kudu iso unggul ing laku, tegese pangandikan, pikiran dan tindakan harus mencerminkan akhlakul karimah. Kuwi Bratajaya. Lah yen Sri Kandi lho. Sri kuwi tegese ratu utawa pangan, Kandi niku wadah. Ing kene mengku karep wanita kudu dadi wadah pangan sing becik, sing utama kaya kautamaning ratu. Aja dadi pedaringan bubrah. Nah terus garwane Raden Janaka sing pungkasan Larasati, ya ta? Yen wis bebodro lan wadahe becik kuwi rumah tangga sing bahagia, sing wis laras atine,